Yo ndudah neh, apa? Gandrung. Ayo, sapa iki sing wani? Bir wani bir. Iki wek sapa? Ayo. Rong wani, ya wis. Ya rong wani Bukesi. Ayo Bukesi. Ya, nggih. Lagu gandrung iki wek sapa? Biyen hit ditembange karo Bu Waljina. Ayo nggih. Anjir, ala gandrung binangun. Nene nane ngene kae. Nggih. Mangga ya diaturake karo nggih ngiling-iling ya. Karyane Pak Anjarani Gandrung. Yo, coba. Oh. Sapa Bu? Ireng bangir ya duwekmu Mas. Lambe tipis weke sapa Bu? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis weke sapa Bu? Janggut nyatis ya duwekmu Mas. Bangkeane weke sapa Bu? Bangkeane ya duwekmu. Iki piye weke sapa? Iki piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye weke sapa? Yo Mestine ana sing duwe.
sapa mbak rambut tipis ya duwekmu janggut nyatis weke sapa mbak janggut nyatis ya duwekmu bokong bunder weke sapa mbak bokong bunder ya duwekmu iki piye weke sapa mbak mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mbak iki weke sapa mbak iki piye weke sapa mbak iki weke sapa mbak mbak iki weke sapa iki piye weke sapa mestine ana sing duwe mbak iki weke sapa mbak mbak iki weke sapa mbak iki weke sapa cangkemmu iki lho mantane bingung mikir notasi iki piye iki lah iya notasine iki piye senengane kok ora nggih ah kuwi kaya ngono kuwi seger to apik temenanan ngono kuwi ha iya lho kuwi urung besi tua wah nah iya sok kapan-kapan digarap engko latihan ngono kuwi Pokoknya klasik-klasik ndelala kaya kanca-kanca sing kasepuhan iki ya luar biasa daya ingate. Ana Mbah Wir, ana Mas Teguh, ana Kang Rajamala. Wah, kuwi Sanggar Bima. Ayo, Bima Suci. Ayo. Nggih. Ya saiki kanggo sing enom-enoman genti iki, genduk Winong karo genduk Birgita men jumeneng bebarengan. Ayo. Apa nduk kira-kira nduk? Ayo. Iki kaloro iki. Kuntu mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu celeng celong celeng celong celeng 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 celong ayo apik anu Pak katresnan sejati oke katresnan sejati ya ngadeg cah loro ngadeg ya. Oh ya sik kelingan bangsane ngono kuwi tembang-tembang kaya mawar merah ngono kuwi. mawar merah Oh. sekutu mawar merah Musik kelingan ya. Wis lair kowe lagu kuwi. Boten Pak belum Pak belum Belum ya. ya pernah denger aja gitu Wah, iya. sekarang itu yang viral itu gini Pak tepuk sakinah berpasangan mesti jenengan nggak ngerti toh Pak? Hah? Nggak ngerti toh jenengan? Ngerti, anggap iya aku kuwi modern delok TikTok terus. Oh, tak kira jenengan ya Tepuk nggak. sakinah, prap mawadah, warahmah. Bukan Pak, bukan. Sing terbaru iki ngono kuwi ora ngerti berarti. Lah tepuk sakinah kanggomu piye? Sing piye? Tepuk sakinah berpasangan. Saya isin aku. berpasangan. Setelah itu aku buang. Cari lagi. Ngono. Ayo. Kok baru nyanyi ya? Kamu nyanyi alhamdulillah. Iya. Katresnan sejati ya? Iya Pak. Oke, siap. Yuk diaturake. Lawas juga ini Pak. Ini Hah? lawas ini Pak. Lawas juga ini. Iya, kuwi ya sak leting karo Purba Sejati kaya ngono iku. Kuwi maju goblok ora. Monggo katresnan sejati yuk diaturake. Ya, yuk.
kasih, terima kasih, terima kasih.